saya terima nikahnya Nur Polisa binti Bapak Senen dengan mas kawin tersebut tunai Iya Pak. Hah? Pon. Kalian nih Pak, Kalian ini Iya. kirang nopo? kirang tegas. Terus jam 5 sore ya terus diadus. Terus dia ngejak kamu mah kok cak dibuka soko nang ngono. Oke kok. Iya yang mau kuwi nanti dari gitu. Cukup biasa wayang-wayang. Ya. Ini jenenge iki toko iki rapo. Lah apa Pak ya, buat itu lagi sepuluh nopo lah. Bele, betul dari bele, bele. Nó làm coi cái chuyện còn tại nó nọ so tại gì tại nó không biết nó giờ betul mulai tonton disiplin waktu ya. Dan awal itu bangsa ini juara disiplin kan juara disiplin paling syukur, paling kubur, paling nasar, wajai mari paling besar jadi pelatih disiplin. Ngomong lagi orang disiplin, dia kudu dimulai bakal ini Loh, so nanang atau ya ini sing berniaga tadi ya nangga mulai ditotong mulai diakui mulai di apa namanya disiplin ya supaya jalan beres supaya kerja ya so lek koncone kerja ya melu kerja koncone nang pagar melu neng pagar koncone kerja tapi ya melu kerja tapi koncone nang sawah ya melu neng sawah koncone kuburan ya melu yo ngacani Biar nang ya oh no ya biar no oh ya ini kurang api ya oh ya hingga awak mungkin dari fisik sawah karo wong kamu kon dhewe mu rencana karepmu nek boro apa nek iki Ono sentangan. Iman ono sentanan. selmu piye karepmu Iya. Ya sik ngesan ngulon. ya wis pokoke ingin tamu antene ngene nek kono iki yo rukun api karo wong kono nek kene yo rukun api karo wong Ini. ini semua tok podo ae nek kono ya api iki yo sing penting iso gawe rukun karo pake yo rukun karo mak yo rukun sajado iso yakinane mboten napa-napa tetep kudu rukun tetep kudu ngajeni kudu pandang kudu sing dibelak pun yakinan oleh wongnya padha-padha wong ya ta ya no dari itu total ya nabi disiplin sing tertib yo nyawang kok yo mulai sing api-api ya ya untuk sampai dengan sisri sama Kalisa Nur Kalisa.
Terus seneng koro nggak rugi. Sampun. Masuk kok jenenge. Padha kakangane. Ya semono Pak sentuh ya, kok sentuh pun monggo sentuh. Pasal sentuh. Lakoni sing apik. Ora usah hiburan, ora usah eyelan sing penting omongin wong lho lakon. Wong lakon apa ya. Ngono ya sing apik ngono kuwi ya. Ya? Nggih. No? Nggih. Sudah kurang. Pun. Pak Bos sudah. Lah, ini tak kok lho. Itu bae. Nggih, penting. Nggih. Mangan gedang sak kulite ya sepet ra enak. Ya, no ya. Tidak ya. Latihan ya, no ya. Boleh akhlak hati, kelakuan hati, bagian hati, seneng wong. Ya, lagi seneng wong urip ngene. Nah, wong iki nyapa kok urip ya, soal yo dipageri wong kan dipageri wong iki ora nek wong gelem bantu ora gelem wong nulungi. Tapi lek awakmu iki akhlak hati, badan hati, ya sering nulungi wong. Aku disenengi wong, lek senengi wong uripmu. Enak, golek utangan yo. Enak, malah sosok ora kon nyaur. Dadi tapi serasa hutang tak wengke ngono lho kan. Tapi lek ngono cara dia kudu di karo yang di sawung yang di senang nulungi wong. No, Nggih. terus ijazah bahasa Arab atau bahasa Indonesia. Indonesia sama. Mas kali ini Kompas Agram ya. Nggih. Yes. Jadi saya terima nikah dan kawinnya. Saya terima Terus ini saya terima nikahnya ngono ya oleh. saya terima nikahnya binti Nur Polisah binti Sengan almarhum dengan mas kawin Tersebut Dibayar tunai. tunai Gledek Pak Le. Gledek goreng malah si orisinil malah. Iku sing dibaleni. saya tak mau iso ora. buatan Terus ini saya terima nikahnya Nur Koli sah ngono ya. Terus kuwi ya sing penting ya. Saya terima nikahnya Nur Koli sah ngono ya. Rengko tak tuntuni ora apa-apa ya. Piye? Piye? saya terima nikahnya Nur Aisyah Nur Kolisa Ngono ya. Terus kowe ngene ngono ya kowe. Dadi wong apik ngono ya kowe no ya. Sing tegas kok. Ya no ya. Nggih. Nggih. Kowe dadi wong apik. Lah dadi wong apik, saya tenang ya. Terus dadi kowe dadi wong apik ya no ya. Serasa nono pisan ya. Monggo sareng-sareng sakderengipun akad nikah mau istighfar mau syahadah ini jejodohan antawisipun Sugiyarno karo Nur Polisah langgeng saklawase dadi apike. Apikan di Sugiyarno ya apik kangge Nur Polisah mboten Pak nggih. Amin. Monggo istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah.
لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Bismillahirrahmanirrahim. Panaib Pulau Ahmad Mustafa Pasrah Wakil Wali Ulum dinikahne adik Ulo Nur Kolisa Ikanto Sugiyarno kanthi mas kawin Mas Tunggal gram tunai pun kanthi pasrah Wakil Pulau niki dikandani niki nggih. Pun jawab ini saya terima nikahnya Nur Kolisa tak ya. Jadi tak tunjukin aku ya. Bismillahirrahmanirrahim. Uzawwijuka ala ma amarallah bihi bikin sakit bin makruf atau tasbih bin tulisan saudara Sugiyarno. Ya, saya nikahkan dan saya kawinkan kepadamu Nur Kolisa binti Bapak dan Wali Ahmad Mustafa yang sudah wakil ke saya dengan sekali emas 1 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Sugiyarno, saya nikahkan dan saya kawinkan kepada Nur Kolisa binti Bapak Senen dengan wali saudara Ahmad Mustafa yang sudah wakil saya mas kawin emas 1 gram dibayar tunai. Saya terima nikahnya Nur Kolisa binti Bapak Senen dengan mas kawin tersebut tunai. Iya Pak. Hah? Pon. Kalian nih Pak, Kalian ini Iya. kirang nopo? kirang tegas. Kirang cepat mana ya? Oke. Mana ya sini saya terima nikahnya Nur Kolisa mana ya nang ya? Ya nang ya. Bisa toh? Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Sugiyarno ya. Saya nikahkan dan saya kawinkan kepadamu Nur Kolisa binti Pak Senen dengan wali Pak Ahmad Mustafa yang sudah wakil ke saya dengan mas kawin emas 1 gram dibayar tunai. Saya terima nikahnya Nur Kolisa binti Pak Senen Pak Senen dengan mas kawin dengan mas kawin tersebut tunai. Pun lah. Ini soal terakhir ya. Pun nggih Disambung. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Sallallahu alaihi wa Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Jenang kula glali aja tansah nggon deli
dadi lara galau sedih rinten dalu ketok-ketoken kewala nganti anti besok apa bakal bali Pak Sena ya napa nggih bali mangke jenengan Iki kok sedilit kaspe digol nyang Nganjuk tenan ya. Yakin. Cangking mingke to? cangking Monggo Pak Seno jenengan cangking wis tak pasrah niki. lang yen bali bejo Ali-ali king Ponorogo niku luarang lho Pak. Sakmene kok. lah karek enom apa tuwek jenengane senengane sing enom apa tuwek Nek aku ya seneng sing Mas Tu enom. Mas tu enom piye to Ki nggih pangga sing gedhe niku larang ngagem